niki. Namine winih pariketan bondel niku niki. Niki pariketan sing boten wonten wulu aluse. Lah, makutha ingkang dipun balangaken wau hanyarengi medalipun mete jawahipun ingkang anggondo wangi. Iki nggih udan karo mambu wangi iki Pak iki. Nggih. Lah, makutha kala wau dumados saking Bathari Sri. Lah sameneika sampun badhar manggen wonten ing Desa Sirigan Dusun Melok. Oh, ngono. Nggih. Sameneika sampun badhar, sampun manggen wonten ing Desa Sirigan mriki, Bathari Sri. Mugi-mugi saged amimbuhi tanem ingkang mapan wonten ing Desa Sirigan menika. Yo. Iki tak tandur dhisik. Mengko bisa saso mimbuhi kamulyane wong Desa Sirigan kene. Monggo Gus. Sampun rampung lelampahan ing siang menika. Winih pariketan bondel sampun dipun tanem pun badhe panen. Mugi-mugi saged handayani negara Ngamarta wonten ing ugi wonten ing Desa Sirigan menika. Bathari Sri ugi sampun mapan penak wonten ing Desa Sirigan menika. Sampun rampung ing sampun rampung wonten ing siang menika. Kula sak kanca nyuwun pangapunten mengke dalu mriki malih nggih. Mo, piak-piak mo. Piak. Apa, Truk? Sing ngamuk. Sapa? Anak-anake Kalawintaka. Lah di Kalawintaka. Wis dadi blabak-blabak. Wis sambanyol ndang ayo cepet. Anu mo, anak-anake Kalawintaka ngamuk mo karo para Kurawa mo. Ya engko bagane Mas Dio. Kok perang wis sak-sakmu Mas Kurawa apa anu terserah sing perange. Engko bar kuwi tayungan. Wis. Aku ya joget. Yo nggih no. Mas Dio no wis. Yo, perpeki Den. Yalah. Ayo Cil, wis. Kakak wis buru-buru ya. Kuwi nek sampean nyantai. Wis. Wis burung ga? Nah, muni ndak tak sik. Oh ya. Pek. Ayo.